ana crita sing tak tulis dhewe ceritane kaum ABG ngrasakno donya kok cek ramene umur 21 taun cek ayu-ayune anak wedok kadek wis gedhe bareng nang pawon dadak gopoh ngebel pacare tangan tengen goreng tahu sing kiwa SMS pacare gopoh-gopoh nyandak HP keliru gorengan tempe pancen cocok barek potongane gawe celana pensil bokonge ketok gede gawe kaosan ketat pancen ketok montoke nek digawe jingkrak-jingkrak iso kaya awe-awe